Mas Petro. Piye, Kang? Ketok nek warga masyarakat punut ngene, masyarakat ingkang berpendidikan SDM ya lumayan dhuwur kabeh. Nggih. Nggih, mekaten Mas Bagong Darmono. Nggih. Soale nyatane ketoke jenjem tinggeng langgeng anggenipun kepar lenggah wungon tirakat wonten ing dalu punika. Soale pemerintahan desa iki pimpinan kuwi nek kleru langkahe sing imbase ala ya katur para warga rakyat. Warga masyarakate. Nggonku kono ya eneng lurah. Heeh. Nggonku kuwi malah iso menurunkan kemiskinan. Loh, kok iso? Dadi iki mbahne melarat, anake melarat, putu-putrine melarat kabeh. Dadi iso medhuk-medhuk ya melarat kabeh. Lah kok bangga ki ning endi banggane iki? Lah ya ning ora beda, ora kaya kene. Iki Iya. menurunkan kemiskinan tenan, ngeki lapangan kerja, ngeki gawean masyarakate termasuk maksudnya ora turun-temurun ning pancen iki disudo tenan kemiskinane dadi wong piyayi mampu ngono to. Mampu kabeh. Lha Pak Bagong niku kan dadi RT kan griya niki. Oh ngoten. Dek jaman Bagong dereng dadi RT niku mriku sing RT niku sing melarat wong selawe. Heeh. Lah bareng dhek dadi RT kantun wong kalih. loro Sing marat nggih. sapa kuwi? Sing telu kan mati, Pak. Oh, ya tok. Makane kaya kalian Pak Iwan, Pak RT, Pak RW, pimpinan khususnya. Gitu Mas Bagong. Gunakan pangkat derajat untuk rakyat Anda. Ya. Dari paling atas dulu. Iya. Soalnya nek batase pangkat kuwi. Iya. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso diganti, ya. DPR iso lengser, ya. camat kudu cermat, lurah kudu selalu terarah. Contohnya Pak Iwan, tepuk tangan untuk punut luar biasa. Matur nuwun. Jos tenan. Wajib dadi contoh jadi pilot project. Iya betul Pak, kangge contoh desa-desa sanesipun. Ha iya, lampu malah mati. Wis ngene iki mah kaya ning Rom malah penak. Lampimu. Dulur-dulur WMC tasing lempak Mas Bagong matur sembah nuwun. Lah menika iki. Pak BG kula nyuwun lagu ninggal kantresnan nggih. Mangke salam kangge Mbak Wida. Oh nggih, oke. Waduh iki nomere ora enek jenenge iki sapa ya Allah. Nggih, matur nuwun. Ayo. Nyuwun suwantene Ibu Surawana. Sapa iki? Ibu BG Surawana. Winanti. Mbak Winanti. Krete. Ini Winmu. Win. Bojomu wis turu kalau. Ya karo dibenake lampune. Ya. Banyak mengke Dorpres, Pak. Oh nggih, tenang mawon. Karo ngenteni lampune ben murup meneh. Ya cetha anggenipun dipun sekseni, anggenipun pikatuk hadiah. Iya. Ingkang anu entuk Dorpres mboten pati betah saged dipun balekke panitia mangke. Nggih. Enak lho, iso lho. Kowe tak kei sepeda. Sorry Mas, aku wis duwe balekke wae panitia di undi kanggo sanese wargane. Iso ning ngarang-arang. Yo, monggo diwiwiti ninggal katresnan bukane biasane rak urgent to. Apa gamelan bonang wae saiki bukane aku nyuwun Mas Gendras. Monggo. Iya Mas Gendras. Campur sari engko campur sarine. Yo, hayang apa? Ninggal katresnan rasa nggo bawa langsung mawon. Yuk.